Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Betrata pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula percaya kapan-kapan. Hus. Suwe iki werna-werna. Monggo kowe ora dicetat, catet. Ora dicatet lho, Tru. Ah iya. Ora dicatet. Ah langsung kangsenan. Pira iki piye? Loro cira-cira loro. Loro cira-cira loro cira loro cira loro cira lu cira luma c. Nek cara ndandut ora sok diturake to. Dandung dan tledut. Ha iya, banyak yo apik tenan. Oh, Bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Dikira mak jleng ngono kok mak nul. Oh, sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki. Aku kuwi wau gletak dela ning lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Wah, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sing sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki eneng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Lah kok Bapak ngimpekke kowe? Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Mongko sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjangkane Bapak. Karang ya aku sing tak arep-arep, Pak. Piye? Aku biyen dadi manten ya ora tok seneng-senengke. Barang saiki malah ming dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayawara ora. Ngayawara nek domo ngimpen to disambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku kuwi wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Titane, sapa sing mati? Rak kowe sik? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-uneke kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para rawuh para senengane clemongan. Tabuki modal.
iki bapak iku mah muring-muring aseng ta aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Semare Kaden Prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tenglatan milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang Werkudara Sumawur Raden Janaka kagiat Lurah Semar Badrana nyuwun pirawuhipun ingkang Bendara kekalih Semare Kaden Prayetna semuriris mangus wamyong ambreng kadi karunaning kaswase dosang ganda wastrat maja lengleng lalu mangulati Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing ya garing tak tampa Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Petruk tak tampa ya Petruk tak tampa Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den Semar kula praptaku ning Karangkadempel sayekti mung bakal nanting karo kowe nanting perkara napa kowe ngerti apa ora yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta yo lah sebabe aku dhewe ora ngerti nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku aku takon menyang didununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal negara Ngamarta kudu ana tumbal lah tumbale napa napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki kula golekane nek waton cetha tumbale wah Semar kula kowe tresna karo Pandhawa apa ora lahir batin to Den sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kali para Pandhawa pripun sampean ajeng dawuh napa yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas bab napa jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji wah pripun ampun ragu-ragu Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal
lawan umuse impenmu, Pak. Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apae? Oh iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kudu ngomong sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Gang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Gang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep nggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae kowe ngerti pambegane to, Gang? Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet. Aduh, jan wis. Bagong aja nek ndi-ndi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi, aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo reng, aku tak melayu. Piye, Pak? Bagong dienggo tumbal. Bagong dienggo tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Mer. Ndas kok nggo lapumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek Sinuwun Ndarawati apa piye to ya? Kok jebul bener omongane Semar. Ngimis dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adoh mbangane aku modar ya Mama. Ndara Janaka kena ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak
gawe srana wis ora bakal nampung perkarane sing ora mlayu sing ada muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati satriya mlaku kok kejeglong Bagong lemahipun kedhuk ditutupi godhong piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah, Bagong, bojo ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel lak boyong ning Amarta, tak gecek sirahe. Wah, Nendi menungsane. Wah, kaya ning kene. Wah, Bagong, aduh mati aku. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki, Kang. Piye wis? Ndara Werkudara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nang nganti aku engko ngetok pesungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijek urip sipat jemparing ratas gulumu. Modar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Oh, tak tukoke ayam goreng kok ngerti ping kari sikil siji. Mangane jan wah luar biasa. Wis entek-entek mandang alas tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati golek dalaning pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku.
golek dalaning pati. Dewa dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi tapun Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana ing alam padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Mangkel tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dase sithik nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Dolut. Wah, cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mongko sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekan ing pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinengguh Bathara Antarada ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Walah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi marang Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero meh. Wah, trembelane iki weh lah Dewa Trandala. Hus. Dunekke trembelane kok ngunekke Dewa Trandala kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho, Pukulun mau nyebut kula sinten? Kita. Pukulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita Pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean. Ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Bathara Antarada pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun Pukulun. Ampun Pukulun, kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau ulun ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa?
Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Waduh. Kalung Robyong Kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring ora jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Bu kula nampun emosi to Bu kula. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngeten niku pulun. Nggih, Bu kula tampi terus kula kadawan punapi. Kita mlaku wong ngidul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita terus nokol petukno mutar kowe. Bu kula nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Bu Kulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku dijuluke Prabu Kala Sreng. Kuwi sing Ngidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Terus pusakane Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, ngestakaken dawuh nek wis tak pateni, sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling. Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Arep bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mrika. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Ah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Srem apa Sreng? Sreng. Wujude buta. Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti ndisiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku. Sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om. Wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Apa ya? Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Sapa iki takon karo aku? Pukulun Bathara Antarada. Lho. Bathara Antarada yudu kaya ngono. Aku karo mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sreng. Sapa? Sapa? Prabu Kala Sreng. Prabu Kala Sreng. Iya, candhak dening aku, Mas. Lho, bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jaluk Wara Drupadi.
Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Srengka tebak jajamu sirna Margalayu. Wes! Ampuh tenane asem. Bathara Antrada ya ora ngapusi. Wah antem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene wah sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku terus gleleng nang kampung. Trek rene malah tak gajo ndasmu. Terus mara gila karo aku. Wah ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndarawara Drupadi mapan Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sreng. Mula aku kudu tekan negara Girika Dasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kala Sreng. Ya jejuluk Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, jangan kualik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon Patokol Bawarsari. Wong Girika Dasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten takon karo aku? Ratu Anyar negara Girika Dasar Prabu Kala Sreng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti mergo kondangmu. Mergo kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kala Sreng sirna Margalayu mula aku engke kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki?
ketekan Torres. Lu nambet pasang kalimat tapi terbide gledek tepat-tepat. Kula ingkang abdi Nayaka inggih kadasar. Waduh gleleng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sopo kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora ora tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika. Wara Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning klikep anu. Apa jenenge iki bahasane? Kalpataru. Apa? Kalpiko. Kalpiko. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Saged ora? Saged. Ayo budal berdua karo aku. Nganti cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo. Kabare piye? Wah, Durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Wara Drupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta eneng tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud menungso. Lho, wujud menungso? Yo. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosik. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye? Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong melayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lah dalah. Jagat wisaning Bathara wayah Bathara jagat. Tara? Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma.
Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng nggih Prabu Patokol Baworsari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjang Kanjeng sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepunden kula Prabu Patokol Baworsari. Wah. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Ndasmu ana ratu tlatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe Dewi candhak sirahmu jegluke nang lemah ajur kumur-kumur kuwandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka apa ratu. Adalah matek kowe Ron buatange nang pinggir dalan men wis ben mati wae lah wong-wong ngamarta padha runtik atine kagol atine Dewi Janaka Dewi Werkudara ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Baworsari. Sapa takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsen. Cium, cium, cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Oh, ha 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 ha. Wah, ora apa-apa. Hai. Ayo, sambat kowe. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hai! Hai!
ndas apa kowe? Ndasmu kowe. Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lunsi jalma tan kena kene to. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawasari. Wis apa? Barakudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, mergo aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu. Ngopo kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Bawursari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawursari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Hus. Njenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawursari iki arep ngambung kowe? Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawursari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawursari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar mergo kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Suram Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon pesone diculke to Kak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumeko jamratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok arep suduk salira. Arep gantung lho, Pak. Bagong. Ora ana sing nglipur karo aku, Dole. Ora ana bapakmu melu ora ana. Aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan.
nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar. Aku sagu goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming nala garing karo Petruk. Petruk garing aku tulung ana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampeyan. Kaya nduwer ya. Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene? Reng, nek suarane nduwer iki. Ora iso diapusi nek suarane nduwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke terus. Ora ana matane ming cangkem tok. Ah iya. Ya wis. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo? Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Yung. Wih. Rastra. Semene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ra gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding kilurap nenggih Prabu Patokol Baworsari. Babar dadi wujud kilurap Bagong. Miwah Sang Dewi Waradropati. Aja macam. Ngandel ora. Grelenge ra jamak-jamak. Wis anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Wah aku doyak. Apa mau? Ndoro Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane. Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati. Aku terus medhungul, ngapae? Ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robyong kon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradropati. Berarti ketemu Dewi Waradropati. Heeh. Nang ndi? Nang akek kuwi. Waduh. Akek ulo, iki tumuli ya. Weh. Kok sore mau, Gong? Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Nyau. Antil mudar. Sing tok ngendheleke nganu, sapa? Dewi Waradropati. Heeh. Ambok ditokke. Gusti Waradropati, medal Gusti. Niki pun paripurna lampane, Gusti.
Darak tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh Gareng karo Petruk. Wah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus lho, Tru. Ayo ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tak ujug-ujugi dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis Ngandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresno ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh, Rene kok. iya. Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lungguh ning mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah. Yo, ora. Aku tresno karo kowe. Aku ya tresno karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang tunekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan wi lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa ampuh aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku Endi? iki apa piye? Heeh. Nek tak gawake kene ndak disaur sapa. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradrawati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lelampahan menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten conto kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggya raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.